Dong utuh Suraji premane iki bakal ngengkel liyane. Premane duduk kuwi, Pak. Fotone Pak sing tekokne Pak Moni. Heeh, Fotone ditekokne iki. Betul hitam putih kuwi lha kudu preman utuh Suraji iki bakal ngengkel. Suraji kan nang omah tadi. Nang omah kono. Nyangoni foto tekon kekne awakmu lho Pak, sing maksude Pak Moni. Kan fotone mau kekne anakmu dhewe ngono to. Lah iya. Iki foto sapa? Suraji. Oh, no, ngertine. Iya. Sing kenal karo premane kuwi yo. Fotone Suraji. Sing ngerti kok kene. Ya apa? Anakku tak kaya fotoku ngono. Iki Pak Den tekon dhewe ngono Pak maksude iki. Anak tak kaya fotoku ngono. Timbangane nyampuri omong Oh, Pak Den tekon sing dhewe. bukan iki fotomu. Heeh. Mati-mati fotone Suraji ngene iku. Anak tak kaya fotoku yo. Kudu